mobat mabit gawe angin gedhe. Nganti kabeh obor sing digawa dening prajurit saka negara Ngastina mati kabeh peteng dedet. Apa rumangsamu mbok anggap awakmu Ngawangga kalah napa piye Gatotkaca? Aku iso nyipta wujuding aji kala lupa ingkang Wanciratri kaya dene Wancirina ketok sak glebdaran oh mati kowe. Nalika semanten nginggah wonten ing antariksa kendel wonten ing Megamalang. Risang Gatotkaca ngawuningan ingkang awa ing Ngawangga ngababaken aji wujuding aji kala lupa. Parandene datang mundur Sang Gatotkaca. Niup saking dirgantara Samulawasara dhateng keng awa ing Ngawangga. Babal pusakaning Sang Narpati Basukarna medal saking gendhewane nenggih pusaka Kyai Naracabala nganti kaya udan jemparing telenging Tegal Kurukasetra kajipuane Sang Gatotkaca ya kendel madyaning Megamalang Triwikrama Sang Gatotkaca satemah babar kaya ana Gatotkaca 1000 cacahe. Ngedalaken Kyai Naracabala wiwit kula matek aji kala lupa satemah pabaratan Padang Jinglang Gatotkaca saged kula wuningani lajeng kula udani Kyai Naracabala udan panahing antariksa Gatotkaca kacibuan lah kok elokipun wonten wujud Gatotkaca 1000 cacahipun ngantos ngantariksa menika kebak Gatotkaca belajan tukang sulap tenan anak-anak Pandhawa menika pancen digdaya sedaya. Mila sampun ngantos dipun remehaken. Wah, kula mlajar ngalen dipun samber. Kula majar ngidul dipun samber, kula mlajar dipun samber. Ngantos meh kemawon kula menika mboten saged endo. Menawi kenging tentu kula sampun pejah paman. Lah menika. Janjanipun panjenengan menika kula caosi prisa. Gatotkaca